kanca dolanan ning jaba padang bulan padang kaya rina rembulan nek sing awe awe ngelingake aja padha tusure yo dolanan yo. Gayan nongkur ini tok. Apa penak ini? Tapi petang luwe ndak sekolah. Berarti kowe masak. Ini kopi sik baru. Mboke budal turing sik ya. Enek beras masak dhewe. Ki opo-opoan iki mboke, susahe ndembok racing ya ngene iki lho. Turang turing anake sampe ra dipikiri. Beh, Jan. Beh. Luwe tenan iso mati iki. Ning ndi wong ya? Apa tak telepon sik? Halo, Mbok. Halo? Oh, Mbok. Piye? Wis kan ndi Mbok turinge? Anakmu gur Mbok kei beras sak cupak iki tok. Mbok tinggal turing saulan nih. Yo mau mati anakmu mati tenan to iso ngene iki. Beh. Yo wis ah Mbok lak memang turing. Oh, ora sampai saulan. Oh ya wis ah. Tak nganu tak budal-budal nyetrum untuk lawuh bosan Mbok tak ge mangan. Masalahnya turingmu iso wi. Ambek sapa itu, Mbok? Oh, ambek klub CB. Oh ya wis ah. Gaskan 7 masa depan, racing pantang mundur, los. Golek balot damai gue. Golek kuning. Oh iya. Apa bener gawe? Repet. Lek jauh. Lek belut. Jangkat. Karung, strum siap. Siap pakai. Strum sih. Berarti nyetrum bar-barudan iki wae akeh. Wes masuk iki, masuk. Nek nyetrum. Peralatan wis oke. Wae budal. Berangkat. Gal. Banyak, oh banyak. Banyak. Siap. Cawit. Nikmati. Suweger. Wah, buah langka. Wah, enak iki. Seger. Tau mangan ngenekan aku iki. Boh, cepet. Enak. Wis manang. Gosok. Wah. Wes, los. Mangan. Ninggur sepiteng. Wah, enak pol.
Nah, itu kena apa nyapon nah ya. Mendung-mendung ini kayak mancing wae oke iki. Kuwi ora hiburan mancing iki. Ah, jeng-jeng pancing sik. Wah, mancingku ning ndi ya? Iki mancingku. Lah, iki mancingku. Oh, topiku kesayangan iki. Bawa, iso. Muga-muga mancing untuk oke. Wah, seru iki. Iya. Woi, bablas. Waduh. Meh. Duh. Tutupe malah jempale iki. Duh. Duh. Emper iki. Dan. Ada. Tolong bareng. Dol. Oh. Ada. Aja. Krek. Kakak awak siain tuh Aduh. Beh, mau nasib sial ae ceblak-ceblok ae. Kemukan tak perlu tokeh. Jeru lek. Nyapa lo Mas? Ket mau jengkang-jengking tak delok nih. Oh ya matamu ra reti to. Enek wong mesang welut iki. Hah? Tak sawang kan kono jengkang-jengking panggan. Lah iya mesang welut iki lho. Jon. Rong mari lho. Peh yo ngono ya Mas yo mesang welut iki. Iya toh. Wis mari. Tak munggah sik. Lawar nanti Mas. Lah iki arep ngendaki ladang jeruk iki. Lah wis arep panen. Ya wis mulai main lah. Oh wis. Sawangane apik iki Mas. Yo apik to. Oleh njaluk Mas. Urung mateng mbok jaluki lho piye. Yo. Yo anggite lek mateng kan lek jaluk ngono kan lek oleh kan yo dolan to Mas. Ngomong-ngomong urung kenalan Mas. Kenalan sik. Yo. Jenenganku Mupet. Jenenganku Lakawi. Oh, salam kenal ya. Salam kenal. Wis Mas, tak balik sik arep ngendaki ladang jerukku. Yo wis aku ya arep balik kok. Mung wis mari. Ayo Mas, aku Yo. tak rene. Balik sik ngendaki ladang jeruk. Ayo. Iki. Wong mau ning ladang jeruk. Elek mateng. Colong nih kan. Gowo dolan didol. Kena golek camilan iki. Apik iki. Peh, wong kae mesang welut. Sesuk-esuk diisi ae lah colong kuwi ae to. Udan. Yo ping ndi yo udan gures ini iki yo. Kademen aku selakane. Yo lah. Dan. Yo atuan aku. Aseme. Mancing udan. Kan ning jero nek gubuk iki. Golek gubuk sik. Ale, nyandol. Hei.
tenanan aku buke. Iya, nyaman di perut. Wah, nak jeruk. Wush. Bah, lah sopo yang kudu. Aran sih. Nyapa Mas ngono Mas? Lebu ladangku. Yuk Mas. Udan, ademe. Kademen. Lah kowe ora sapa sing mbok udut? Rokoke nang kene kok Mas. Yo tangkit kok sapa tak jimu. Kowe mau ki rokokku. Kok mbok udut iki piye to? Aduh. Ora apa-apa Mas. Mesakne aku ora sampean adem peh. Yo Mas, rezeki anak soleh iki. Ben ki wong ndi Mas kok iso turut kene iki lho. Iki lho Mas mau arep mancing, malah udan. Durung untuk lawuh wis udan. Iki lah udan-udan iki wae padha metu lho Mas. Kono rawa kono lho akeh wae jan. Bah, Mas yo wae akeh Mas. Ya wis Mas kenalan sik. Namine sinten? jenenganku Mupet. Oh wis aja siswi. Pacaran ae. Kan sapa? Aku ta Mas. Aku Sakron. Sakron. Baru kenal aku jenenganku. Wah, mbokku mbiyen iki embuh iki. Ya wis Mas, lek ngono. Aku tak pamit mancing kok wis agak redap iki. Iya, hati-hati yo. Nggih Mas. Suwun rokoke Mas. Nih. Monggo Mas. Nggih. Kowe tau roh to wong iki? Sopo tak iling-iling sik. Oh iya. Tau roh. Kayak sing duwe ladang ya sing aku arep maling gedang karo kirun iki. Wis rokok dirokok ya wis bene lah sak batang timbang aku ketahuan kok kirun. Graji ngene gedang iki wae. Cepet mau ngomong ae kadung ngising aku. Sik tak ngising sik lah. Boleh ngising sik. Weh, lah kuwi masuk kuwi. Sik. Ini masuk iki. Ngising. Men. Wah, telake sapa iki kentir? Anget neh jian. Kene menungsone ini dhuwur iki. Apa kuwi? Jadi wae. Padahal Mupet iki mau sing kesetrum. Nek wong ora ning dalanku ya. Weh, gak iso nggawa aku lak ngene iki carane. Tak nyemuk karungku sik. Mati iki goreke, aran dangdang. Butuh bantuan. Kadek karunge koyo arek iki. Daripada mate anake wong. Mati iki ora dangdang. Karung mati iki selaan. Mati iki nggo selaan. Selak mati iki goreke. Tuh, Cul. Mau ning kene ucal pindah tempat sik. Wah, ning kene api iki ya nih. Masuk. Adem. Mas, tolong. Koncoku, Mas. Tolong apa, Mas? Tolong, Mas. Koncoku setrum.
Iki lho, kancaku. Setro, Mas. Piye yo? Delok, Mas. Loh, kok ngene iki piye iki? Kayak napas buatan, Mas. Panggah, Mas, kok panggah, Mas? Piye iki? Hei, aku inget. Aku diwehi warah mbokku. Tutorial nyembune wong kesetro, Mas. Neng jaru. Perasaan aku ngiseng to mau. Yo, sadar wele. Weh, sadar kowe, Pet. Tangimu, Pet. Tangi, Pet. Wah, iso sadar wis saiki. Ya Allah, kancaku sadar.